Ji, alhamdulillah menika sampun sowan diajeng Citra Marga Reta. Ugi mbok bilih sagung para tamu, para rawuh ingkang satu dat nurmatan, mbok bilih sinamping rahapi pasugatan menika badhe sowan malih, monggo menika Anang Asanti. Kang Gareng kalian mbok ing gandhen malih monggo. Lah iya. Anak ngebeleken. Aku ora beleken, Mas. Lah, wah, iki gara-gara aku rene mandek nang Alfamart mau. Kayak rene, Mbok. Rene. Wong loro kok beleken ora enak. Isini-sini. Lah iya. Cah gaul kok beleken. Lah, aku mau kan critane iki mampir nang Alfamart. Iya. Arep golek apa mau? Tisu basah. Tisu basah. Lah manggone neng rak mburi. Lah tak golek teko mburi neng kono ki ana ibu-ibu nganggo daster, Mas. Ibu-ibu nganggo daster ki ya lagi njukuk dagangan apa barang ngono tuku barang ning karo ndodok ngono. Lah bareng ngadeg kuwi dastere nyelempit ngene iki. Nyelempit, nyelempit. Lah pikirku wah bu iki engko nek ngerti wong akeh lak mesine isin. Lah iya. Sing ngerti untung wong aku to. Wong Mas Garek to. Kuwi mau roke tak dudut ngene iki. Woplak mripatku Mas karo muni tidak beradab, tidak berpancasila ngono kuwi to. Ngamuk-ngamuk. Akhire aku lanjut mikir, wah berarti bu iki ora berkenan yen tak dudut sing nyelempit mau. Akhire tak delepke ngene iki. Lah ya kuwi masalahe. Iki ora masalah wong tak delepke malah wonge meneng wae kok bareng tak delepne kok. Ngrasake. Ngene lho ngene mau nang ngene. Mergone mbok dudut ki mau malah sura berkenan. Ya Mas ki. Berkenane malah mbok delepke. Wingi dandan ana mobil nang Pekalongan dadi mergo wektune mepet keculek katen bat dadi iritasi. Nggih. Sora apa-apa engko yo ndang mari. Mbok. Piye? Pak Kirmanto. Kirmanto. Mula Pak Kirmanto ki ora iso lemu. Lah ngopo? Kir kuwi mikir, man kuwi lanang, to kuwi supaya uripe tumata. Dadi uripe kokean mikir sebagai wong lanang ben iso kulawarga tumata. Oh, nah. Aku ganti nggon mungkin ta, Mas? Ganti apa? Ganti sing ireng. Ganti mik. Kok seneng mik sing mik ireng ta kowe? Aku nek sing putih ngono ki lak ya kok geseh wong aku dhewe wae ireng. Mike lho, mike lho. Lah iya. Mike, nek ngene kan ketok senada. Iki bapak mau paring dawuh ngersake lamis karya almarhum Mbah Mantos Sawargi. Apa lho Reng, nggawa catetan Reng? Ngene, ngene, ya kowe nggo catetan. Wong iki kabeh duwe metode. Ora kabeh lagu awake dhewe iki mampu wong awake dhewe wis tuwa ya ta. Iya. Kira-kira engko ki nek ora apal, kuwi reko-reko mike mati ngono wae ya. Lah kowe sengeni sing jaga son galo anyak ngetungi antem pisan. Ngono kuwi. Terus piye? Pelok 6 ya, kanca-kanca. Pelok 6 tembange manis. Eh manis. Lamis. Iya. Nggih nyun pangapunten nggih Pak sak gaduk-gaduk kula. Mbok menawi radi kesupen utawi mboten pas saestu nyun pangapunten wong jarakan sanes penyanyi nggih Pak nyun pangapunten. Namung yang pasti Pak, uang yang sudah masuk tidak dapat boleh dikembalikan ngaten nggih Pak nyun pangapunten. Itu sudah undang-undang Pak. Sudah ketentuan, ketentuane. Upami niki mengke rada luput nggih kudu dimaklumi Pak, pokoknya nggih mboten ngangge jujul nggih. Iya, iya. Diaturke lamis. Ya ra ketok ora aku kok. Anu nggonmu gedhekno nduk ben dinggo anu Pak D. Ya. Lah nggonmu gedhekno ben dinggo Pak D. Sopo? Wah, barang barang-barang ya. Barang-barang. Nah ta? Oke, barang, iya barang. Nggih. Sopo wonge semono? Ya. Noraku jiwa. Nyun pangapunten nggih, Pak MC nyun ngapunten. Mboten kok tegas kula niku nyumpet sandang pangan mboten nggih saestu. Lah nyapa, nyapa? Lho mul aku sing kudune lak sing nyanyi lak kene. Nah terus iki awake dhewe sing kok nyanyi. Ora kok nyumpet sandang masare sugih kene, Mbok. Iki ngMC lak mung sampean. Lah asline? Iki sing duwe perusahaan teh cap kepala jenggot lho ya. Oh. Wong sugih iki asline. Iya, iki rada gedhe nggih. Ya, oke. Okay. Nah, siap kanca-kanca kalimba musik mangga.
Wah, iki gara-gara 200 iki awak dhewe iki engko aja kewirangan lho, Reng. Iki Pak Kirmanto iki tenan kok. Ketek arep mirang-mirangke aku sak kanca iki ya. Nek aku ngono santai kira-kira ora apal meneng kok. Iya, iya. Nggih. Sepenting duite mbok lebokke lemari ngono ta. Iya, iya. Ya. Wis ning supaya ne duit ora bali ngono ya wis dipertahanke diusahake iso ya. Iya, pokoke kudu iso. 200 iki nek tandur ya rong dina kok ya. Lah ya iki kok ya tulisan ya cilik-cilik ra jamak-jamakke ya nyapole. Sik. Wah, ini malah bojomu WA iki. Ya ditompo sik, tompo sik, tompo sik. Balasane. Apa karo mami ganden? Iya, balesi. Heeh. Gek kon maem kondak mudar lho, bojomu. Alah. Bojomu. Yo. Yo, diaturke kanca-kanca. Kalimba Musik Indonesia, asik oi! Netro marang janji tanpa guna sumpah prasetyo langit bumi nyekseni mongkari ora hayu. Selamat, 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 selamat. Bismillah 200 reng, reng. Lah iki pomo tandur ngono nganti pangan rang. Garek setitik, garek setitik. Selamat, selamat. Bungkus seni. Guna sumpah prasetyo langit bumi nyekseni
sithik neh, sithik. Arek sithik selamat, selamat. Selamat, selamat. Pak, selamat, Pak. Duit 200 aman. Aman. Kena nggo tuku bubur cangcu. Aman, aman. Gue sing 100 kayak sing nyaron. Areng gue medok. Anu, gue wedangan. Gue wedangan karo mbok wedok. Gue wedangan karo mbok wedok. Iya, iki mare kulino. Nek cedak sileri nyatu seket gede-gede lho. Pungkasane mong welengku engkamake ojo nganti gawe juane nganti gawe gelane nganti tumrap priyo liyane ate. Wis pertahanan kita kokoh pokoke ya. Nggih. Bu, pake pau pun kalis ing Sambikala. Kula niki wong ngantek ndongane ra karo-karuan lho. Allah, ya Allah. Dridil dongane. Wedi kungku nek ngantek kluput duit 200 ra slamet. Lah, sing ndonga ngantek. Wis, kok nek guru ra slamet ora apa-apa masalah duit. Ngantek mulih ora gondas iki lho, ora repot kowe. Ya nggo. Iki genti nyadong anu dawuh saka ibu. Bu Prihatin. Bu Prih, panjenengan ngersakaken lagu napa? Napa ngersakke matine Gareng? Ayah. Terus kowe karep mati anu mati sengkolone. Oh, amin. Aku nek aku mati kowe engko priye? Kadung tresno. Oh, kadung tresno kali Pak Kirmanto. Cie. Ye, piyayi tenan kok. Wis kaya Pak Kirmanto karo Bu Prih iki. Nek kepengin sugih rezeki ya kaya beliau berdua selalu menebar senyum. Ya, karena senyum tok kuwi wae wis dadi dalane rezeki. Ya. Nek anu lho, Reng. Apa? Nek ibu iki genah senyume manis tenan beda karo bojomu sing digondol uang kae lho. Kae ketok iki wah nek cerita zaman semono nek nyeritake le umuk karo kanca-kanca. Anu mah bojoku kuwi sesuke tak ngerteni. Wah, manis dekek kudune nek dekek iki ning pipi yo ngger nek bojomu kan ning isor irung kae iki guwing kok ngono kok dekek lho tanggep dekek ngono ae kok jenenge we merongos guwing kae nek kae ora merongos yo kae trane cangkeme kemunduren ya ben ning lak sopan sopane nggih ngendi mangkat kerjae ngajeni ngajeni piye fah Fafah ayo kerja Fafah. Dia jagong weh dikon kowe nek jagong ngejak bojomu ya aja bengi awan. Atane bojoku kae salat Id malah geger kok. Lah kok jagong kok wengi piye to? Lah nek bengi-bengi lah gek teko nggon tarup kono kae wong pirang-pirang wis do ngumun lho. Wah bojone Gareng ngemut kok. Kae uku kae krana. Tenan kae salat Id gawe geger. Nah, salat Id lak digelari sajadah ngono kae. Sajadah ning masjid ya. Wah bareng pas sujud ngono kuwi. Nguatek ki patut sajadah. Sajadah sarat-sarat nyantol. Mula corona wingi ra takai masker. Boros. Lagune Kadung Tresno. Kadung. Sing-sing piye sing engko timbangane awake dhewe iki dosa, ora pas karo sing dikersake Bu Prih to. Matur sik sing lagune sing kepripun, soalnya lagu ki akeh banget. Kadung Tresno niku enten 3 volume. Nggih. Sing kadung tresno penek no blimbing kuwi ya enek terus kadung tresno si putri sindana panggung kuwi ya enek dadi sing kadung tresno sing endi ngene wae ditanya wae lho sing kok ngawi napa sing kok seragen kadung tresnone oh sing seragen nek ngawi kae 200 ngawi 200 nek seragenan kan 250 malah 250 nggih dadi sing 250 ya ya iki tenan kok. Iki pemorong bacot lunas no, tak kira gelo kok Pak Kirman iki. Iki nanggap dagelan po rampok ngono mesti iki batine. Lah ning wong piyayine ya nyadi niati sedekah kanggo awake dhewe sak kanca kalimba kok ya. Diaturke Kadung Tresno. Titilarase pelok. Ya. Oh iya.
Iya ya ngono kuwi aku yo lali antek 2 tahun punjul meneh 3 tahun lho reng awake dhewe iki ora gambleh lho. Iya, 2 tahun kena pandemi yo. Lah kowe sampeyanmu apa ora nek pandemi? Aku to. Heeh, mesine yo kudu duweni ego partikel piye carane seniman ki nek pas pandemi ora entuk pentas ya kudu nduwe sampean ben tetep urip. Lho nek aku kan sadurung corona kan tabunganku yo kek. Iya ya percaya. Dadi aku kan nglakoni dhuwit. Nglakoni dhuwit maksude anu simpan pinjam koperasi. Alah sing kondur sapa? Nglakoni dhuwit tukang kerok. Kur tukang kerok. Aku apes sok corona iki, Mbok. Lah ngopo, Ger? 2 tahun lho corona pertama iki entuk sesasi, rong sasi aku mikir lah kalau kayak wong meninggal to kae. Wah pikirku wah iki genah seniman ora entuk pentas, wah aku terus penghasilan yo otomatis kan yo mucut, muntir. Tak sesuaikan kok iki akeh wong mati lah aku gawe usaha sing kaitane karo wong mati. Terus gawe apa le? Gawe terbelo. Wah, terus tenan. Wah, kayak duitku tak nggo modal. Kemis aku tuku blabak. Jemuah tak pasah. Setu tak pakoni. Minggu moro tua mecicil mati. Ya malah ora tuku. Wis repot tenan. Ning mbok nek lho MC-ne Kalimbat jos mbok. Piye? Dodol degan ning pasar. Oh, Mas Danang. Mas Danang? Degan iku lan 5000 kae. Degan siji lak mung 5000. 5000. Belah dadi loro jiko bathoke. Esuk ning pasar, Mas. Oh. MC-ne kuwi. MC-ne. Oh, alah teh yo. Sik nggon syutingan iki kan nek wong meteng to iki. Endi to iki? Eh. Walah, meteng meneh. Hey. Aku nak tanggon syutingan kok melenos ki. Wah, meteng meneh. Enek udan loro ae, meteng meneh. Reng, kuwi jenenge piyai tertib. Ngene iki kan piyai tertib tenan lho, ora durutke RT siji RT telu. Anu pin sampan iki ngopo kok buk-buk ora arane nek turun aku gawe nek ra karo aku kok iso ngene. Pinten sasi, Mbak? Oh, 9. Oh, iki jenenge meteng nek 9 meteng. Kok iso lho nek meteng nek lah nek 3 sasi, 5 sasi ngono ki apa? Dadi nek meteng ki perangane ana nggon sasi ganjil. Ganjil. 3, 5, 7, 9. Lah nek 3? 3 kuwi diarani nyidam. Nyidam. Nyidam saka tembung nyirik daharan amis. Mulai iso mlentung iki lak mergo dolanan barang amis iki ya ta. Ki nyidam. Nyirik daharan amis ya. Oh. Ya nek nah, munggah ho-oh jare malan. Munggah sasi ganjil loro kuwi 5 sasi. 5 sasi. Kuwi arane kuwi hamil. Hamil. Hamil iki saka tembung hawane pengen ngemil. Oh. Wis tukoke duku malah njaluk salak. Tukoke salak malah njaluk pisang. Bar tukoke pisang malah ngemah-mah gedhek. Lah kuwi hamil. Pitung sasi. Kuwi jenenge bobot. Bobot. Saka tembung bokonge mbo wetenge abot titenono engko nek mulih lak kaya Narada ngene mlakune engko titenono lak ngene iki. Percaya aku to ngene iki. Kaya wong karnaval drum band kae ngene iki percaya. Wah iya cah kene iki dik sabaraan kabeh to iki. Iki apa Pak Lurah ki gawe undang-undang nek jam 10 wong ngene nutuk ketongan dung. Wayahe. Iso sabaraan. Lah iki sing iki gandeng wis 9 sasi mulai iki diarani meteng. Jabang bayi wis wancine metu lair, mulai iki diarani meteng. Meteng saka tembung nek arep metu mak teng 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 teng. Jadi engko nek wis mulai mak teng segera ke bidan ya. Eh. 9 sasi mbak anggone garbeni. Terus kurang pirang dino meneh badhe lair bayi. Tak sesuwun rino wengi marang Gusti. Muga besok lair bayi tanpa ciri. Amin, Allahumma amin. Lair yen wis sesasi ndang dimunisasi. Terus neng puskesmas lan posyandu sing teliti. Eling bu bidan wis wanti-wanti yen wis 3 sasi enggal digaweke adi. Adi maksudnya dolanan ben iso disambi nyambut gawe. Oh, anak-anakan boneka. Ya, boneka ngono kuwi. Nggih. Partner kerja. Sampean rabi tahun piro kok anake jek cilik iki, Mbah? Oh, putu. Oh, putu. Putu. Kowe iki kok ya eneng-eneng mbagi barang sanu. Putune. Asmane Mbah sinten iki? Oh Mbah Sikem. Lah kok kowe guyu iki ketoke kenal. Marotuwaku ya Sikem jenenge. Mbah Sikem. Nggih. Sikem iki lak buke iki lak jenenge ete lah marotuamu kae iki mlaku. Sekedap sampean lepas maskere sekedap mawon.
Ya Allah, masih kan konco Facebookan. Wah, wah. Nek gawe status sikem yang selalu dinodai. Ya iki. Orang ngomong-ngomong kem kem. Gak ngerti malah ya tak gawake apa-apa. Konco Facebookan. Alah, alah kowe iki mbok ya rasa humuk gawake apa-apa, uripmu dhewe keter lho. Arepe gawake apa-apa. Ya duwene masalah ya tak gawake masalah kok ya. Mbak sikem ya swane pinten umure, Mbah? Pituloro, oh, pituloro ya. Semangat Allah. Sehat ya Mbak Sikem. Di usia 72 cita-citane nopo? Oh kocelok kuwi. Kok kocelok piye? Tak kok kocelok iki kocelok. Lah jenenge wong wis 72 kok ya cita-cita ngono kuwi. Lah tanggaku iki umur 85 wonge lanang. Piye? Jenenge Mbah Karyo Lecek. Iya. Kuwi nek jak omongan budek kae. Mbah, umure piro? Aku ora duwe jamur. Umur oh 85. Cita-citane apa? Nek tak kok nggon cita-cita iki krungu. Arep golek sinden pedot-pedotan ngono. Arek kaya pit sinden pedotan. Batinku nek golek sinden pedotan lah ya saingan karo sing nyaron to kenggo lak. Alah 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 sing nyaron meneh. Anggere nek sinden pedot ngono terus sabar ya beb, tabah ya beb. Modus garangan iki ngono kuwi. Nek ora apa-apa, nanti bange gareng iki garangan. Kaya, ulalah, kaya luwak anyang-anyangan kaya modele. Malah penak kok terak. Tapi sop penak. Ya iso ngecerit terus lah, anyang-anyangan dikidik-kidik cerit, dikidik-kidik cerit. Weh, Mbah Kakung, sukam kula. Bekti kula gitu, Mbah. Apa iya iki ya Karyo Lecek iki? Waduh. Waduh. Mbah, sungkem kula. Awet gak awet sehat ya, Mbah. Nggih, ya Allah. Ini iki Mbah Kakung. Iki kula. Bos campur sari. Wah. Disalami, disalami. Sok ben ditanggap ya, Reng. Alhamdulillah berkah barokah. Lah iki sakmene kok ya ki tanpa personel, tanpa tanpa personel ki apa? Matik gak enek gigine. Iki wis sepo. Oh iya, ning jenenge piyai ngene-ngene iki tenan. Ulah lah piyai pinaringan sehat. Sehat. Pinaringan panjaring panjang yuswa ingkang berkah. Lah kuwi umpamane tuku sepeda motor. Iya. Sing metik karo pit 75 malah pit pilih penak pit 75. Kok iso? Ah nek pit 75 lah nglebokke persneleng. Heeh. Lah nek metik lho numpake nganti tekan Solo ra tau nglebokke. Lah nek pit 75 idik-idik crit nglebokke meneh, nglebokke meneh, nglebokke meneh ngono. Aku pilih sing langsung. Sing langsung. Ora crit, heeh. Lagune wis ketemu, Mas. Nggih, wis diaturke. Yo nek ketemu diaturke. Karo mboke gandhen monggo. Kau nek lali, ya sepurane ngono wae ya. Suara nyanyi kok, suara nyanyi. Derep. Monggo kalimba musik. Thank you.
Kondur. Apa wis wayahe? Wayahe, wayahe. Ya digandeng no, ya eling karo bojone. Digandeng, digandeng sing mesra nggih. Para tamu kakung putri, temanten sarimbit sampun sampat ing busana. Keparang manjing wonten kursi rinenggo. Digandeng no. Repepeh, repepeh, repepeh. Rasidho. Wis wadah nih. Kayak protokol Purwodadi kayak ya. Sedina utuh repepeh, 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 repepeh. Suguhane sego dikum ngono kae. Reng, dirasani karo Bapak Ibu. Di. Enek wayang kok serandalan ngono. Lah wis lunas kok. Wis lunas kok. Tak kurang ajar. Ayo demi kesehatan kok. Heeh. Bacaane Sawatri coba gedang ripek telong penyanyi niki yono dandan ayu-ayu kawit maghrib mau rene mau ngarep nonton campur sari lah engko lak dikira kepiye ta sik siji ditanjakke penyanyine sapa asmane mas eh Karyo sapa Resa Oca Resa Oca Oca iki sesuai KTP apa ora iki sesuai oh nek kaya mbok gandeng lak nama populer mbok gandeng ngon KTP ini Hajah Sri Mulyani kaya aku lah gareng tralala. Oh, langgan KTP? Roy. Roy. Pawi Roy. Pawi Roy. Ki Mbak Oca ya, Resa Oca. Ya wes kue, siapa jenemu hamba Allah? Monggo ini hamba Allah. Haram mudeng lah ya hamba Allah. Kali mbak penyanyine nom nom ya mbak. Wah cek bocah-bocah maksudnya sih muda-muda. Ngene lah. Masih gadis. Masih gadis-gadis. Ya. Piye kok pengen iso ngelokke sih gadis-gadis sih tengerane kepiye? Tengerane piye pati gareng. Kan, saka anune kan ketok kaya masih kecil-kecil belia-belia. Putih lho mbak putih. Iya. Kaya ngene iki mbak. Wawak putih ngene iki umpama mbak. Umpama. Ngombe teh no mak gulegek toko nggon gulu ketok. Oh nggih, iya le. Iki mantanmu iki, Pak. Nggih, nggih. Wah, ngampirke nggih. Grup WA. Oh. Grup WA. Ngombe teh no mak glegek ini nek awak putih niki keler ngono ketok. Ketok coklat. Teh, oke tok teh. Pamane iki Mbak Oca iki ngombe kopi ngono mak glegek keler ketok. Ireng apa ketok kopine ketok kopi. Keler ngono ireng. Kaya Mbak Ica ini awak putih ngombe susu ngono ketok. Ya ketok susu. Heeh, ya. Iki kok ya ketok gelase ngono ta. Iya. Ketok gelase. Nyanyi apa Ca? Anu rasa sapa? Iya bener. Jenengmu sapa? Oca. Oca. Hamba Allah. Hamba Allah. Mau nyanyi apa kamu? Seragenan ya, Pakde. Seragen. Pakde gareng. Oh, nek seragen iki, nek seragen seragenan. Apa? Oh, lha piye? Nek Boyolali? Boyolalinan. Nek Yogja? Jogjanan. Nek Ngawi? Lah Ngawi ini ngendi sih? Ya ora mesti ya pokok neng Paron ngeril kae ya iso. Oh. Neng kali ya. Lagune apa lagune? Sesidemen. Rambutmu dua wamen to nduk nganti teko kowe. Oh, lirikan tak kira nek. Oh. Lirikan ya. Piye? Lagune sesidemen. Sesidemen. Ji. Wah, jame kaya jam yoga. Kuwedi. Piye?
Nek jam iki lak kudune tulisane Seiko Alba. Lha piye to iki opo? Jam kok tulisane Pegadean. Ngerti yo to. Enek tandane ya nek gadhe. Ketok bar gadekne gamelan cah iki. Bener lagune Sesideman. Duet karo Mas MC. Karo Mas MC apa dhewe? Piye, Mbak? Pripun? Oh, jenengan kare ngomong kare kulo to. Ora. Kali, Mbak. Oh,
Urip ono.